Pepeling riyen kayak fragmen nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki Mas Gadeng gandeng niki sindene niku kathah kalih digilir nggih ditepangke ayo ajar tepang ngono sinden-sinden siji mboko siji yo ditepung-tepung aduh aku tak jajari Pak Geter sebelah sini dari sini paling pojok sini tangleti nggih Mbak anu nyepeng napa namanya Mik apa? Mik Ya Mike heeh nggih ajeng anu badhe tanglet nggih kaya nggih wilujeng dalu kok sasake wedi to iki dalange iki merinding aku ki nek kenalan kuwi lah sok merinding sebabe mergane piye masa ora cewek merinding nek karo demit ya merinding nek cewek kan enggak baik gitu demit ya apa demit nggih tanglet pakai bahasa Indonesia ya ini ya ya boleh bahasa iya. Indonesia biar bisa tahu semua yang anu Mbak mau tanya boleh ya namanya siapa nggih ya nggih Prakulinoy Nama saya Ani Dianawati. oh nggih oh ya Mbak Ani ya terima kasih ya Mbak ya asalnya Saking dari Klaten. oh dari Klaten jauh sana ya enggak ya oh Klatennya mana Bendo Gantungan. sama masjid Nah, masjidnya oke kok. maksudnya masjid ngendi to iki dalang iki Masjid Agung apa ngendi aku ya ora ngerti aku takon kok ora ngerti karo Masjid Agung Klaten apa ngendi ngono lho Sebelah barat Masjid Agung Klaten. oh nggih oh ya ya karo kuburan ngendi nih Mbak ayo tunggal dene lah aku melu dalang Medeni. ya karo Polres ngendi nih Mangnya aku maling. Oh, ya Mbak menawa cerak ngono lho Mbak ada ya Mbak. oh nggih Mbak Ani Dianawati saking Klaten nggih jejernya engko saiki njaluk suarane iki kan sekalian bawa oh sekalian bawa sekalian bawa aku Iya. radong Nyuwun swantenipun Mbak Ani swantenipun Mbak Ani Oh, nggih. minta suaranya Ding iki nek wayahe Mbak Ani iki disulingi biasane aku ki ora iso Ojo ndak kualat. heeh Mering Mbak. parasa sama ya semengi sono kuwi niki opar oper masih pakai bahasa Jawa bahasa Indonesia iki jendene ra entuk bahasa Jawa loh ya belajar bahasa Indonesia dengan baik dan benar ya supaya Mbak Nur juga paham gitu ya Siap. namanya siapa Mbak Iya, nama saya kayak medok wagu ya jebul ya Lakulina Jawa ya medok. Ya, nama Iya. saya Oriza Widyasari. Mbak Orisa Widyasari Iya, asalnya dari mana dari Bantul, Bantulnya Piungan Bantul. sama Polres Masih ke selatan. ke selatan sama itu ada kandang sapi Oh, itu ke barat. ke barat Iya. soalnya kemarin saya lewat Oh iya toh. iya pas iya. dolan pas bermain Oh bermain. Oh kamu Iya. bermain di kandang saya. Iya. Kamu gupak letong ya. iya aku cari sapinya yang salah diperes itu Oh gitu. Mm-mm. Kamu nggak tanya saya sih? enggak Nggak kasih tahu. Apa kamu mau pengen jadi sapinya? wah enggak apa-apa saya mau Nggak apa-apa. enggak enak apa-apa loh, enak, iya iya. Mm-mm. minta suaranya ya Mbak ya Minta. Iya.
Sudah. Satu kali aja ya. Ya, satu kali aja sudah cukup. Nanti enggak kebanyakan. Iya, nanti kalau kebanyakan enggak gumoh. Ya temannya ya enggak ya oman. Iya. Ya oman itu apa bahasa Indonesianya? Enggak kebagian. Enggak Enggak kebagian. Geser, Geser geser. sampingnya. Ya Pak Dalang, Ya. Mas Dalang. Ya, selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Indah. Mbak Indah. Ya. Nggih. Oh, ya. Asalnya dari mana, Mbak? Temanggung, Temanggung, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, Jauh ya? lumayan. Kalau sama WC umum itu mana? WC umum yang mana? Ada toh di sana? Pom bensin. Iya. Pom bensin mana? Kirangan mereka Kok Kirangan? Kalau dari pom bensin itu ke utara. ke utara. Ya. Kalau dari Gunung Sindoro itu Bawai. Oh, bawahnya. Pernah ke sana? Belum. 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 Besok ke sana ya? Iya. Tak kasih mbako. Oh, mau saya. Iya. Saya dodolan mbako soalnya. Bakonya apek apa? Ampek, Ampek. Oh, itu Hitam. enak itu. Oh, enak. hitam berkeli-keli. Berkeli-keli itu apa? Berkeli-keli itu apa? Bahasa Indonesianya. Berkeli-keli. Keli-keli ki apa? Krinteng ya keli-keli. Ya, ya bahasa Inggrisnya kan keli Mbak tadi. Oh, kerli. Wah, Kerli. Oh, keli-keli. Kerli. Kerli. Ya, nganggo. Your hair curly? Ya. Ya kerli tapi ora sendo. Minta suaranya. Minta Minta suaranya. Iya. Mbak Indah. Rukun sampuniku. Satu apa dua? Dua juga nggak apa-apa. Sahatate kang angka siji sudah Mas Dalang? Sudah dua sudah cukup. Sudah cukup dua Iya. saja. Yuk jejernya. Sampingnya Wah iki jarene penonton langsung wah iki. Podo aku ya. Halo, good night. good night. Terus apa Good ya? night. Apa Mas? Aku ra iso bahasa Inggris ya, kan. What's your name? What's your name? Apa itu apa? Itu artinya Kowe adus gurung ngono lho kuwi. Kowe adus sok tahu ya. Udah, aku udah. Terus ya. Udah dus. Iya, udah. Nah, iya. Hah? Apa? Lah iya. What's your name? My name is Ayu. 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 Where are you from? Hah? Apa penyakitnya Mbak Tatin nular apa ya? Tegese apa? Iki. Piye? Where are you Where are you from? Where are you from? Tegese apa? Wes kok ngendi? Hah? Kowe saka ngendi? Aku saka omah. Anu. Maksudnya ile. Alamat. Le brojo le lho. Address panggonanmu omah iku saka ngendi? Nek Aku mau nunut nunut dek sapa? Nunut nih bojoku. Ngendi alamate? Hah? Alamate ngendi? Oh, aku dari Bantul, Mulyo Dadi Bambang Lipuro Bantul, Mas. Oh, Saya nggih. dari Oh ya, Bantul, ya, Mas. ya. Ah, Minta ah. suaranya ya. Minta suaranya. Diminta Iya. bayar. Berapa? Hah? Berapa? Duwene piro? Punyanya berapa? Enggak punya ini. Hah? Enggak punya. Oh, ya? kere. Oh, wedhus iki. Ndak, bercanda. Ndak, iya, ndak Bercanda. Sekarang Besok aja. Jan. Iki sinden Apa-apa. piye kok iki? Kang
angka loro salat. Sudah? Sudah. Ya. Yo jejernya. Ya, sampingnya yuk. Apa toh, Malam, Mas Pak? Dalang. Selamat malam. Ya. Bagaimana? Wah, Waduh, profesional ya. profesional Bagaimana? lagi. Namanya siapa? Ya, nama saya Neti Sulandari. Tanya Mbak apa lagi? Nesi, Ya. Neti Neti Sulandari. Sulandari. Ya. Asalnya dari mana, Mbak? Dari Minggir Sleman. Oh, dari Minggir Sleman. Langsung saja minta suaranya. Jangan. Loh, kenapa? Lah, nanti habis suaranya. Ya udah, minta yang lainnya. Apa? Langsung ya. Iya, langsung aja. Dene kangka talu sudah Mas. Sudah. Sebelahnya ini Sebelahnya, bisa bahasa sebelahnya. Indonesia enggak ini ya? Sebelahnya nggak tahu. Iya, selamat malam. Selamat malam. Iya, selamat malam juga. Iya, selamat malam. Selamat malam. Iya, nama saya. Iya, belum ditanyain. Tak omongi sih. Nama saya Bidadari Surga. Aduh, bidadari surga. Iya. Peri berarti peri ya. Iya, peri. Peri ya. Celat apa wani ora? Enggak peri. Raisa. Wedi aku. Bidadari dari surga. Nona Prasti. Nona. Nona Prestiwi. Prastiwi. Oh yes. Oh iya, namanya Nona Prastiwi. Iya, betul. Oh iya. Hah? Anu kok kepo tekon-tekon. Nomornya 35 kecil mungil. Ora normal. 35 niki padha ngene anak kula e. Nah ya pancen cilik enak Mama. Sudah. Mas? Belum. Asalnya dari mana alamat Saya tuh? Iya, dari Sur- Jerman. Oh, Jajar Sleman, Jajar Jajar Kauman. Kauman. Oh iya. Ya. Lagi? Lagi Ya, belum. monggo silakan bertanya. Sekarang masih sekolah atau sudah lulus? Masih. Sekolah. Ya. Iya. Sekolah di mana, Nona Prastiwi? SMP. SMP. Sampun mana pitu? Iya, Oh betul. iya. Bagus ya ini buat hiburan. Besok Boleh. teko ke rumah ya. Siap. Iya. Iya. Boleh Nanti- kok untuk mainan, Mas? Iya, nanti Kalau tak memang jadiin suka. samsak. Hah? Tak jotosin setiap pagi siang. Walah, mesake nek mung dijotos. Aja mesake. Iya, minta suaranya boleh. Boleh tok pek oleh kok. Sing Kok ora minta ngepek suara? aku yang mau. Orangnya saja boleh. Oh iya. Apalagi cuma suara. Iya. Yuk, Nona Prastiwi. Siap. Tekan ngendi Mbak Neti? Alah. Oh alah. Oh, siap kok tekan ngendi. Siap kok tekan ngendi. Iya. Ramadan indah nepasa. Waduh. Lagi dong lagi. Kapan? Ya kat ping 5 ngibadah haji. Rukun 5 rukun Islam sampurna. Ya, udah Nggih, lengkap ya, sinden-sindennya. sampun. Wis diperkenalkan kabeh. Yo ngadek. Jare Ngadeg. Marisa. Lho, yo kowe biasane sok njaluk tulung aku. Aja Ya engko ngono, berarti saling ramene ya karo membantu. kowe.
Ya tergantung kebutuhan. Iya. Kalau tokohnya membutuhkan bantuan, turune dadi wit apa watu ngono gelem aku mangkat. Iya. Yo tak guntak nang ning. Monggo pepeling. sampun Mas Sampun, Gading. pepeling, Nggih. namun dipinangkani. Minangkani pepeling. Nah menika langsung mawon wonten pagelaran ketoprak. Nggih, ketoprak. Nggih, ketoprakipun mengke dimainkan oleh Mbak Tatin sebagai Suminten. Brotonya Mas Solikin. Aku mbakmu, bapakmu Mas Keswan. Ya. Torok, torok, torok. Piye ki piye? Brotone rasa ngadeg kok sik durung wayahe broto.
dhewe kudu ngomong karo anakmu. Wah, piye to Bune ngomong apa? Lah jarene kowe wis entuk kabar nek Minten ra bakal sida dijodokke karo Brata apa ya ngono? Wis sida urung iki nyata apa ora anakmu ra sida palakrama. Iki arep kandha karo Suminten iki kok rasaku ra penak. Lah ya ning kepiye meneh kumbangane bakale kok sok mben dadi elek to mbemburine lak ya mesakake Minten to ya, Pak. Piye? Iki ndang dikabarno aku tak alon-alon ngomong karo Minten ngono kepiye? Yo. Engko nek ora mandi awakmu ya Pak le ngandani Minten ya aku tak alon-alon ngomong Minten undangan kon rene. Terus Minten kene anakku wedok sing ayu dhewe. Ngendi kok ketok ayu banget. Iki kowe blanja-blanja apa? Sida dadi manten to, Mbok. Anu, iki mau tuku apa ta kowe? Aku iki nyepake klambiku, sesuk sing arep tak nggo ijab karo Mas Broto. Kuwi iki kabeh tak cepake, ya ana bedak, ana klambi, ya ana jilbab, ana kabeh tak cepake dinggo. Dinggo sesuk aku arep ngantenan karo Mas Broto. Bangsane rewang barang ya wis mbok tembungi. Ya wis sesuk ki aku kan dandane cara Jawa, adat Jawa sing basahan sing nganggo semene kae to, Mbok. Aja lah ngisin-ngisini nek kowe nganggo basahan kok. Lah ngapa? Lah kok nek ketok nggon mburine apa ngarep ra ngerti lho engko. Lah sing nggon ngarep karo mburi ketok padha lho engko. Lah terus aku nganggo apa? Ya anu wae nganggo sing wangun ngene iki nganggo bludru apa ngono ya. Ya sepaken manut sih Mbok, sing penting aku iso dadi bojone Mas Broto. Ning ngene lho, tenapa kowe ya tresno tenan to karo Broto? Lho, ya wong akate aku wong desa lho, Mbok. Aku disenengi karo Priagung rek ya aku saking senenge to, Mbok. Ning awak dhewe iki kan cara dene kaya cebol cagak nguntal gayuh lintang cebol nguntal cagak. Cebol nguntal cagak iki piye? Apa to peribasane? Tak apa to peribasane? Cecak nguntal lintang. Heeh, cecak. Pak. Halo, Pak. Halo. Aku rak sida nikah karo Den Mas Broto to, Pak? Pak. Heeh to, Pak? Iya. Nggo sik to ten rasa kesusu-susu to kowe. Lho, aku saking senenge lho, Pak. Iya, nek dirembuk rombokmu kuwi. Ben mbokmu sik omong. Lah mbokku ra cethol ya omong kok. Aku ya bingung iki wis tuku apa-apa wis nembung karo kiwa tengen wis arep rewang barang lho Pakmu. Dan Dan Minten. Hei. Ngene lho. Alon-alon bapak tak kandha kowe ya. Omong. Oket marek ya omong to, Pak. Iya ning tatanen atimu sithik. Loh, aku wis siap dadi manten, Pak. Sik toten aku mau rak diundang karo Kanjeng Adipati. To. Kanjeng Adipati Trenggalek iki ngendika. Jane ngopo to Pak anu mimik dek mimik. Lho iki syaratanku rak ngono to bone wah. Oh iya. Piye to Pak mbone omong iki caltul dasus ngono lho Pak. Anu dicepake sik atimu ya ten, dicepake. Atiku nang arep ora nang geger. Dan Kanjeng Adipati kuwi ngendika. Ngendika napa? Nek nggonmu arep dirabi karo Den Mas Broto kuwi. Sida ta Pak? Sesuk tanggal iki sesuk nanggap wayang. Nek rasa aja ki geter Pramuji Widodo ya Pak, sedalange ya. Dalange kesuwen Dwina wae ka wae. Oh, nggih. Oh iya. Iya. Terus sesuk aku ditanggap kejadilan, to Pak. Ya ana nek nang kene ana tayo, barang ngono kita Pak. Ndang to Pak ya di. Lah iki arep ngomong wae aku ora ngomong wae ora iso dilereni. Ya ditek ngono lho. Kayak tercus ngono. Jane ngono apa to Pak? Kowe aja medhot omong aku to ten. Lah piye? Kanjeng Adipati kuwi ngendika nek kowe iki diwurungke nggonmu rabi karo Den Mas Broto. Tuh. Saya sabar ya, Ten. Maksudnya piye, Pak? Hah? Maksudnya piye? Bapakne kok kaya dadine kok sing ngomong sapa, Pak? Kok wani-wani batalke iki? Sing marek batalke sapa kowe kok, Pak? Hah? Dan seneng banget malahan.
negara. Lah aku ki gunane Karepmu piye to, Mbok? Kok karepe panjenengan kok karepmu. Panjenengan sapa? Lah iki simbokmu kae bapakmu Lah lho. sing marake urung ki simbok karo bapak mesti ho ta? lho ora. Wani apa piye saiki iki, ha? Apa ana Pak? Aku ya wedi iki. Iki nek nesu medeni kaya babon angkrem e. Ngene ya ten iki kok ora kok kepiye-kepiye iki berarti duduk jodohmu kaya sing Kudu tak omongke jodohmu, mau. lho. Ora sida ki sing masalahe apa? Lho, bapak yo. Ambi kabeh wis Bapak tak cebol njayuh lintang lho ten. cebol sapa sing cebol? Cebol. Piye Pak iki? Lah ya piye aku? Lah nek kendikane Kanjeng Adipati kaya ngono. Nek ora dikeparengake awak dhewe iki ya mung masyarakat biasa rakyat jelatang ngono lho ten. Kuwi tenan ya ten. Kowe kudu dipreksake wae apa, Pak? Tak preksake nang puskesmas. Ora sah. Puskesmas bae. Iki ning ngene iki sanane, Mbok. Aku tetep kudu goleki Den Mas Aja, Broto. aja ngono kuwi. Den Mas Broto kudu tak goleki nek ngene iki carane. Sing sabar. Sing sabar. Nanti Den Mas Broto. Kowe sing sabar ya ten iki untuk jatahmu pancen kudu Den Mas Broto dadi jatah. Den Mas Broto kudu tak kawini. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto ket mau tak goleki kaya nang endi ta Den Mas? Apa ten? Apa ten? Aku rak ya sita. Kula menika rak nggih siap menikah kalian panjenengan to nggih? Sikik to. Lah, Ana rembug iki dirembug wong lagi ketemu kok menikah. piye ta, Mbak? Ngono ya. Wong iki meradong lho. Iki jane iki Mas Broto apa Mas Brot? Ya sak karepmu. Nek saka ciri-cirine iki anane ya ming iki. Saiki ngene Iki lho. wis tak ganteng-gantengke. Den Mas, kula menika rak nggih sios kanu sesandingan kalian panjenengan to Oh nggih? sido ming sanding. Iya, sida simbok ki piye? Meng sanding, meng Ya sanding. sikik ming sanding kowe kok ya sido. Maksudnya Aku ki mau rak saka kadohan lah ngelak lah iki aku golek wedang tulung cepakno. Om ajeng mi. Heeh. Mi napa? Ayo apa saonone? Ngunjuk napa? Saonone sing penting iso susah. tombo ngelak ngono lho. Ten. Endi meleke sapa? Iki mimik nganggo antene namung ngunjuk teh nggih, Den Mas. Monggo mang ngunjuk. Ya wis cukup. Wah, Loh, Jan. kok ra sida Kowe dimi? kuwi wong wadon apa wong lanang to, Ten? Lah pripun to, Mas? Lah kok ana njaluk wedan kok tok penekke degan iki kowe iki wedok apa lanang jane? Aku njaluk wedang kok tok penekke wit kambil. Lah, kula gak nggih saged menek kambil. Aku rak ya ora iso nampa katresnanmu Iki to. karepmu kon sampe arek kepiye kin? Lah ya aku ora iso nampa katresnanmu wong-wong wedok kok kaya ngono. Kok sik iki aku urung sida gandrung kowe aja mbadarke dhisik tak andeni. Oh ngono. Den Mas, Oh piye? jarene si mbokku aku iki arep sesandingan karo panjenengan leres to nggih? Iya leres. Panjenengan ampun mancing-mancing lho Raden, jenengan sampun dipun jodohaken lho. Ampun ngaten niku mengke ndak dadi remen melih niku suminten. Iya. Saking tresnane kalih panjenengan lho Raden. Iya aku jane iki ya ora gelem ning nek diceraki ngene iki ya piye to ya? Adine. Kamangka kowe ngoyak aku to iki? Mama. Lho. Gawat iki nek kaya ngene, Pak. Mbokne endi yo? Angel. Halo. Jimat. Den Aja kaya Mas, ngono to, Ten. panjenengan tangane mbok madhem mriko. Dipun ngenten iki lho. Dipiyeke. Dijejeke. Iki wis jejeg e ket mau. Kowe iki kurang jejeg. Ket mau ki nggon aku jejeg ngejejer, Ten. Wis ngejejer ta? Wis. Agawe. Aduh ki arep kabake to, Ten.
Niki juk dilebokke ngenten iki blesek. Terus dadi ngene iki rak ya nek mantenan ngene iki to nggih. Ora meng kuwi nek aku jane. Lah. Maksudnya piye? Ayo ora gelem aku ki wis ora iso ten. Ora iso mergane napa? Mergane ya aku ki ora tresno marang sliramu. Masalah tresno, witing tresno jalaran saka kulino lho Den Mas. Ya aku kulinone kan ora karo kowe to ten. Mulane saiki dikulinekke. Ya ayo ning ndi? Ya yo cepet yo. Ora ten. Hah? Aku tetep kudu tetek ora gelem. Agawe karo jiting kalih Wis to aja tok terus nih. Aduh sing lara nggon ngendi? apa kang si Wis aja ngoyak-oyak kaya ngono to ten. Aku arep krono ten. repot iki. Ya rene, Pak. Kene Pak Lurah idonge aku wae jarene. Aja ten. Upama mendut kenapa kok gumuceng lho Den Mas? Ya aku kelingan sing ora-ora nek ngono kuwi. Mbok mbangane timbangane kelingan sing ora-ora Mbak. Yuk yuk. Ora ten. Ayo dilakoni wae. Sedilit mo. Ora ten kejaba engko bar wayangan. Nah. Bar wayangan maksudnya piye? Piye aku ki ora gelem, mula aja tok peksa to. Kula nika mboten maksa lho Den Mas. Napa ngangge cara alus? Arep cara alus ya ora gelem aku. Kasar ya ora gelem. Dinapakke? Geret wae. Aja ya. Para tamtu tak tu pai. Oh, turuti Ya, to. ya. Ora. Ayo. Ngoh ten. Ora kaya ngono to. Ruti. Iki akeh piyayi kok. Kowe arep nuruti apa aku ya tetep ora gelem ya. Ibarat awang numpak. Lah, tenan to? Tumpak-tumpakan yuk. Moh ten. Sedilit ta. Ora iso. Ibarat wong numpak aku. Perahu. Hah? Numpak perahu. Numpak perahu Pak aku. Bar numpak perahu njur numpak kowe. Iya, ayo ora apa-apa. Kowe Ora, sing tak aja. kepingini lho Den Mas. Aja ya, aja ya. Aku ki meng legani marang atimu wong ayu. Ya mbok ayo nek dilegani mbok sing tenanan aku nek carane wong Inggris wong London ki I love you. You. I love you. Yes. Yes, I'm coming. You love me. No. Hah? No. No piye? Saya enggak kuming. Kamu kesini. Gobek saya. Ora kaya ngono to ten aku. Lanjut terus kula menika panjenengan menika dosa lho. Loh, Nek jenenge kenapa? nampik tresnane wong wedok kuwi dosa. Aku ki ora teges nampik siramu. Lah nek ora nampik ya ki ayo piye carane nangkak ude ngono lho. Ya ngene ya. Jenenge katresnanku iki ora kena dipeksa ten. Lah? Arep kok sliramu kuwi ayu, aku ya ngakoni yen kowe iki ayu ning aku ki wis duwe calon dhewe. Sapa? Calonmu sapa? Calonku ki cempluk. Endi jenenge cemplok gonen rene? Nah, kuwi ya cempluk ya akeh. Endi gonen rene? Tak ndelok sing jenenge cemplok ki kaya ngapa? Ayo ya. Ayo za sing endi? Maksudnya piye? Kae lho cempluke pojok dhewe kae lho cempluk. Lagi arep ning omahe cempluk lah ngelak terus mampir ning nggonamu iki mau ketemu kowe ten. Dadi cempluk isih ning omah. Aku ora peduli kowe arep karo cemplok, arep karo si Paijem, arep karo si Juminem karo sapa. Sing penting aku tresno karo kowe Den Mas. Iya kena. Ya kena ya. Tegese iki kowe kena tresno karo aku iki kena. Ning Ning aku ora tresno marang sliramu. mbok tresno sedilit wis.
Nggo nglegani atiku iki lho, Iki Den mau wis Mas. tak legani. Piye carane ning legani? Ayo kuwi mau. Endi? Sing tok slepke mau. Aku kurang nek meng ngono kuwi. Aduh, piye ya? Gelem ya, Den Mas? Ya jane gelem. Lumampah tanpa walah. Wis ya wong ayu. Ing madyaning jala madhep rene to Ora iso ya. madhep rene dimatke raiku Wis ket mau aku. sing suwe Aku wis ra iso suwe. piye to Den Mas ngematke raiku karena cinta itu datangnya dari mata terus turun ke hati makanya dari itu kamu harus melihat mata saya biar kamu jatuh cinta lalu turun ke hati. Iya, aku ki jane seneng ning senengku ki piye ya, Ten? Nah, ngono lho. Kakang Adi. Kakang Adi sapa? Adi Sandirono Sandirene. Maksudnya piye? Lah kowe iki angel banget ya. Aku ki wong ra tresno kok tak peksa ngono lho. Ya nek aku terus aku kan kepiye? Ya kena ning aku ki ra. Kena orang kena kok kena Urung po? urung. Kenake yo. Yo. Aduh, iki piye ya? Wah, iki bertolak belakang karo atiku jane. Lah ya piye? Temah. Wong gelem kok kon ra gelem. Ya ayo to melane. Ora gelem. Ora koyo ngono kuwi to. Ning pagu lingan. Madhep rene to. Mbak, iki mau temah apa? Temah gonjing. Oh, Lah? ora krunguku sing liyane. Ora usah liya-liyane. Kowe kepengen karo aku apa piye Pak Dalang? Ora. Ora. Den Mas, Iya wong ayu. mboten purun saestu. Saestu. Saestu piye? Aku ora gelem ten. Saiki jajal celukan sing jenenge cempluk. Gonen rene, aku tak ndelok. Ora ana cempluk-cempluk, pun kula aturi kondur mawon nggih Den Kok Mas. kondur piye, Mas? Ora iki wis kesempatan terakhirmu saiki, iki wis wayahe iki Den Mas arep dadi nggone cempluk. Ora wong iki ndekku kok Wes iki, aja diarep-arep kaya ngene iki. Mbak, kowe arep gelut karo aku piye, Mbak? Aku mati. Iki wong wis dadi duwekku, Den Mas. Piye? Pak, Jenengan mbok ampun ten pundi-pundi to nggih. Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho, Iya Den bener, Mas. kowe tresno marang sliraku ning aku ora tresno ten. Mbok wis cilik wae jenenge tresna kok jalaran saka kulino. Kok suwe-suwe dadi tresna lho, Den Mas. Aku ora iso tresno karo sliramu ten. Kudu tresna. Ora iso. Kok nek nampik sesuk bakal ditampik genti lho. Ora apa-apa, iki tak niati. Niati piye? Niati piye? Niati aku tresno karo cempluk ten. Cempluk apa seminten? Cempluk ten. Seminten apa cempluk? Cempluk yo. Aku njaluk Seminten apa aku ora iso seminten? nampa sliramu. Hah? Aku ora iso nampa katresnanmu. Kok ora iso ngapa? Lho. Kok malah kowe nampik aku? Kaya ngono, Kok ora iso nampak aku? kakek Apa? iki. Aku Kok iso? Ah, saiki diwalik wae apa piye? Dibalik piye? Rumangsaku ket mau ngoyak aku ki ora gelem. Ora gelem ki sebabnya apa? Ngapa iki bapak iki? Karepan karo aku, ha? Kowe sing mana yang gagal Sing galak Sing to, mana yang Pak? gagal ke? Sing mana yang gagal ke pernikahanku ki? Kowe sing galak to tak warok kok kaya ngono. Minten, Apa? kowe iki wong wedok. Terus ngapa? Kudune ki mulane kowe iki wong wedok. Wong wedok trengan. Lah bapak Saru isin. Bapak Kudune ki wong wedok ki tunggang gawe remah, munggah gawe wong lanang. aku ki anake sapa? Anakku, Lah ya turun sapa? turun mbokmu. Ya turun kowe barang urunan melu urunan to. Separo-separo. Pokoknya aku nek kepengen kudu oleh, Pak. Nek ora oleh, kowe tanggung jawab. Nek ana apa-apane saka aku, kowe kudu tanggung jawab. Mundur. Mundur. Arep ngapa? Arep edu. Den Mas Broto, Iya, piye? kula suwun jenengan sakniki lunga saka kene. Aja dikon lunga. Iki ki ndekku. Minten sing eling to. Kowe kene yo to. Wis iki
Sumi. Sumi Iki kok aku Sumi? tak lunga sik Sumi ya, tak bandene melu. aku dikon lunga karo bapakmu, Sum. Aja Sumi tak Wis melu. aja dadi atimu ya, Sum. Broto tak pateni nang kene kok. Piye ta? Wis Broto tak iki lho. Kula aturi kondor nggih, Den Mas kula aturi kondor nggih. Ayo tumbrang tas. Tumbrang tas. Ayo. Malah delok. Brotone wis lunga. Kene iki le bengok tenanan malah delok. Oh. Baleni kene. Ah, wis Piye tong? pahit Wis muncak-muncak ya, Pak. cae. Kan baleni ya angel nek kaya mau ya. Cek. Wis klimak era. Iki ndekku. Heeh, aku namu. Baleni klimak meneh, Pak. Iki wis beda cerita. Piye ta? Dibaleni gelem iki. Heeh, iki ceritane beda Iki aku. kono wis mikir getun. Aku nggonmu peken. Iya ayo. Ayo Sepitan. apa? Saru nek ngene iki. Saru piye? Kuwi lho sak resmi karo Denas Broto. Ah, hei meneng apa? Anane aku ki ya mergo saka saru tak ndeni. Lah niki patramu ra kaya ngono kuwi. Mergo saka dikatukke ngene Hei. mau ya. Heeh, bener. Piye? Aja digo lunga kuwi ndekku. Heeh. Broto, lunga. Engko siki aku rung tutuk. Kat. Sabar Pak, kurang Aku wis muncak, rampung kurang kok klimak. dene. Aku wis Iki pokoke wis karo aku. Kene mau tanganmu ngene iki. Heeh, wis bali kenceng meneh ngono aku. Slep-slepke meneh. Oke. Kena urung iki, urung kena. Apa to, Pak? Iki wong Hei. Iki Iki wis Dek. didugani Kanjeng Adipati ki aku. Kok didukani piye ta? Iki wis dudu hakmu. Ale. Wis Piye, Tan? lunga, kowe nek ora gelem lunga Dan, gelem Mas. tenang. Aku kudu lunga ten. Aku sayang kamu. Kowe Den, lunga Mas. cara. Ning aku ora sayang. Aku I love you, Mas. Ning nek tok gathuke gelem aku. Ya ya. Ora iso. Lunga. Kula aturi kondor Den Mas, Yo. kula aturi kondor. Den Mas Wis. aja Lunga. Jaluk ngapura ya ten. Kita Den Mas aja. Aku ora iso nampa kok. Den Mas. Sing eling ya ten. Terus aku kok bakal pingine Den Mas. Edano saiki ten ngedano. Enggak. Pak tambahi 500 aku edan, Pak. Nek gur 400 durung nganti edan, Pak. Sek edan sapa? Joget tangguk. Apa-apa nek joget tangguk ya. Den Mas. Ah, Den Mas rata nang kene. Ah, ayo Den Mas. Ayo joget karo aku Den Mas. Sing eling to ten. Piye to Pak kok malah melu ngedani anakmu kaya ngono? Bahaya. Iki bapakmu ya ten, kuwi bapakmu. Itu bapakku iki Den Mas Brata. Kuwi bapak. Apa? Bubuk sik nang kamar yo beden. Hah? Sing eling ya ten kuwi bapakmu kae lho Den Mas Broto kae kae. Ndi Lho to? lagi udut. Oh, Den Mas Broto. Lagi udut. Metura. Ayo ra metu aku gak rono. Wah gak ana duit e. Den Mas Brata. Aduh kuwi wis ana sing duwe ya ten. Dibuka. Buka. Cecetan terus iki. Karo sapa? Karo mintan. Wis iki ah. Pak wis yo Pak yo. Wis. Mpun nggih. Wis. Wis saiki bayaran Mas Gade. Oh, lah yo sik aku cetak. Wow, pono. Kuwi. Nya bayaran yo. Ah, wayah bayaran. Solikin. Nya. Ah, aku. Ya. Ah, kowe njaluk tantun nek. Kok aku gur 100. Lah yo dombil kok. Domdel. Mak tambahi, Pak. Wah, aku keselup, Mak. Muka-muka lho, Pak.
Iki marai ngelak lho, Mak.